Pandhawa. Nanging sajerone perang Bharatayuda tetep belani Kurawa minangka putra Pandhawa. Bab kuwi jalaran Raden Karna pengin balas budi marang Prabu Duryudana. Apa? Aku rada sempat tidak wis dari Pandhawa. Aku ra gelem. Aku wis janji karo Kurawa Belani Ngastina. Lan sawise padha format antarane karo perang Kadir Dewi dene Karena midang ke cerita ing dadane Muli dibacoke perang saka dhuwur kreta. Raden Karna banjur manak Kadi Ajin cocok karo bodo. Raden Karna banjur ngecoke panane kutha Koslo. Aja putus asa. Amarga iki panjalukane tak kabeh. Iki tak kei galungan si anyar dia parawo karo kakangku. Mangat. Bekasan Karna mati minangka sedhereng satriya.